Gila ngopi to. Sunat. Ala aku lagi gawe lah dadi bus. Aku ini tahun piro ya? 2024 ndoro aku gawe kenek terus HP ku kan wis rudin to, mati ngono. Nah, screenshotane iki ning kono kabeh. Gak gelem mekan HP ku kuwi. Nek ora yo, tapi dilepok laptop to. Angel bre. Barang ku yo. Angel mas. Barang yo wis monet. Berarti angel. Yo gak angel, cuman ki koyo apa ya? Nomor nike iki lek terdaftar ning opo ngono lho. Kuwi iki kudu daftar sik, lagi iso gawe. Catatan Pons kuwi. cek. Wi main apa wi? Pons cek. Wi ngomong main apa wi? Nah, jelas sampai ngono. Ini tidak. Nah, agak temen. NPWP saiki lah ya NPWP kuwi. Maksudnya kan teko online kan iso to. Kok iso ruwet kan mas? Ora ruwet. Nek pengen penak ya maksudnya langsung ke kantore kono. Terus nek kondo piye ngono kuwi? Salah aku. Hah? Nek kondo piye? Yo penggawe kartu pajak to NPWP kok iso. Gak ditakoki aneh-aneh kan? Ditakoki.